pemahaman kula. Saking guru-guru kula, nggih to. Islam Jawa iku sing paling sempurna. Islam iku ajaranmu, agamamu, Jawa iki budayamu. Mangane guru kula niku mboten nate kok nyebut napa Gusti Allah ngoten niku terus disebut kali lintune pangeranku niku nek jelas Gustiku ngoten pangeranku Gustiku niku pemahaman Jawi saderenge enten agama Islam mlebet mriki gitu. Jawa sampun gadahi tatanan. Pesen kula nggih, ngene dulur kula ampun ngantos supih. Pesen kula namung ngeten. Urip saiki iku krana male niki Pak Ali ya. Dan mriki kasrat seratan Jawi Padepokan Tirtawening nggih. Karena mergi itu mergi terus Padepokan artinya kan tempat kangge ngajar. Nggih. Murid atau ngulang murid nggih. Lajeng Padepokan Tirtawening piyambak menika ingkang dipun ajaraken niki bab babakan perkawis napa, Pak? Oh niku. Lakon lan lakune wong urip. Lakon lan lakune wong urip. Ten gene agama Islam kasebut tasawuf. Tasawuf. Terus kepengin ngerteni papan dununge Gusti Allah. Niku. Dados sungguh kali sing kula tanglataken teng ajeng wau nggih. Nggih. Termasuk mriki guru tunggalipun panjenengan piyambak. Nggih. Nah, iki kan sederek-sederek ini kadang-kadang tanglet nggih. Sampun ngertos ngeten iki terus tanglet. Nggih. Terpundi alamate Pak Ali Imron nggih? Nggih. Ya, alamatipun datang dusun Prijek Lor, Desa Taman, Kecamatan Laren, Kabupaten Tuban. Nggih, lur sih. Lamongan. Oh, Kabupaten Lamongan nggih. RT pitu menika, Pak? RT 8 mriki. RT 8, RT 8. Nggih. Terus bilis dere-dere kasana Jawa kang ngersakaken memperdalam ilmu tasawuf, saya kepengin menggali tentang agami, tentang Jawi, saged rawuh datang telepon Pak Ali Imron ini gua alamatipun Dusun Prijek Lor, Kecamatan Laren, Kabupaten Lamongan, RT 8. RW ini pun pinten, Pak? RW 3. RW 3. Nggih, RW 3. Terus ngajengaken pitakenan malih nggih. Nggih, kala wala apa dibutaken nggih, sebenarnya tiyang ten ngalam dunya utaminipun ten tanah Jawa. Nggih. Ternyata perjalanan menungso kados ngeten iki penyebabe nggih menika kranten sami lali kalih leluhur intinipun nak ngeten nggih nggih lali asal usul utawa lali jati diri. Nah, tentang lali asal usul lan jati diri kalian kula ki ambake sampun ngraosaken nggih sebagai tiyang sing beragama, tiyang sing gadah kapitayan, langkung-langkung purun mboten purun awak dhewe niki tiyang Jawa. Nggih, leres. Ning akhir-akhir niki tentang kabudayan Jawi piyambak semunipun menika sampun meh badhe ical. Ical. Nggih. Nah. Rata-rata king napa budaya Jawi niku kok meh ical? Ternyata tiyang Jawi piyambak menika mengkonsumsi ajaran-ajaran tapi paham-paham sing sama sekali tidak mengenalkan budaya Jawa niki piyambak. Nggih, leres. Nah, nggih. Meranipun kula kadang nggih getun nggih, dalam arti getun ngaten. King napa ta urip tentang tanah Jawa.
wis enak mangan beras tanah Jawa, seger ngombe banyu tanah Jawa. Tapi okay, begitu tiang niki pun pelajari kepercayaan saking luar termasuk agami, kok tiang niki terus akhiripun lali. Berarti wau sing jenengan sebutaken ya tiang Jawa iki mbak niku kadose ibarat kacang wis lali kulite. Ibarat tanduran wis lali lanjarane. Makanya niki sampun terap ya. Nah, mugi panjenengan kangge sesulih tiang-tiang Jawi kiambak baik ingkang beragama maupun berkapitayan supados awak dhewe niki saged ngreksa dhateng tanah Jawi, bumi tanah Jawi piyambak. Terus kaping kalih karben sampurna anggenipun ngelampahi agami. Soale agami iki kan diakui mboten diakui kan agama impor. Agami saking jabane rangkah Indonesia utamanya pun Jawi. Nah, karben kapitayan, kabudayan, lan agama ini sakit pelampah sesarengan. Saran-sarannya penjaringan menopo yang kedah dipun lampahi lan menopo yang kedah dipun rubah saat ini. Monggo. Matur suwun. Niku salah setunggale alasan kulo, tujuan kulo, gitu. Damel panggenan niki Pesanggrahan Tirta Wening. Tujuane ngene iku. Dadi wong sing ndek agama ning aja lali budaya Jawa. Mangga nenek kula damel ajaran ten mriki, gitu. Cara mlaku. Lan cara laku kuwi kudu nyawiji. Supados napa supados manusa niki insyaallah supados manusa niki nggadahi agami ning boten supih boten lali kali budaya Jawi mergi kek napa-napa gitu lek pemahamane niku pemahaman kula saking guru-guru kula gitu. Islam Jawa iku sing paling sempurna. Islam iku ajaranmu, agamamu, Jawa iki budayamu. Mangane guru kula niku mboten nate kok nyebut napa Gusti Allah ngoten niku terus disebut kali lintune pangeranku niku nek jelas gustiku pangeranku gustiku niku pemahaman Jawi saderenge enten agama Islam mlebet mriki gitu. Jawa sampun gadahi tatanan pesen kula nggih ngene dulur kula ampun ngantos supih. Pesen kula namung ngeten. Urip saiki iku krana ana biyen. Urip saiki sarana ana biyen. Urip saiki aja lali biyen. Islam iku agamamu, Jawa iku budayamu. Ya ta? Jadi tujuanipun Pesanggrahan Tirta Wening ya menika ngleluri budaya Jawi lan netepi ajaran agami. Ajaran agami. Nggih, nggih. Mboten. Mergi saron napa ingkang kula pahami, ingkang kula pelajari, ya ta. Budaya Jawa niku mboten wonten ingkang bertentangan kalian agami. Ingkang sampun di beto kali para aulia gitu. Mboten wonten ingkang bertentangan sedanten niku wonten lambang gitu. Wonten lambange piyambak-piyambak.
wonten maksude piyambak-piyambak, wonten maknane piyambak-piyambak. Ilmu sangkan paraning dumadi yaiku penjabaran sangka innalillahi wa inna ilaihi rojiun. Niku agamoe ngoten gitu. Ten gene Jawae sangkan paraning dumadi ngoten. Manunggaling kawula Gusti niku ingkang kala riyen nggih dibeta kalian Kanjeng Sunan Syekh Siti Jenar gitu. Ten mriki ten gene agami Islam menawi sinten kemawon ingkang purun lampah kados ngoten insyaallah saged kalian ngudi ilmu tasawuf tekone iki apa ngoten. Ilmu tasawuf iku nggawa lakone manusa, nggawa atine manusa supaya iso ketemu lan manjing gitu. Gusti Gusti ning king menapa nggih yang ya pada umume ya yang Islam kok menolak ajaran iku Syekh Siti Jenar. Menawi Syekh Siti Jenar menika dianggap guru sufi ya. Nggih, leres. Padahal guru Syekh Siti Jenar dianggap guru sufi ning king menapa kok penganut-penganut agama Islam menika kathah ingkang menolak. Napa keranten ketidakpahaman kalian ajaran ini pun Syekh Siti Jenar, apakah benar labelnya Syekh Siti Jenar ini dipun wastani kafir atau dipun wastani murtad gimana ngoten nggih nggih itu setunggal pemahaman nih mboten ngertosi ngantos dugi mriku tingkat keimanane tauhide manusa dereng ngantos dugi mriku nggih. Sementara ingkang saged dugi ingsun pangeran sejati gitu ingkang dipunwastani manunggaling kawula Gusti niku sampun saking torekot dugi makri apa nduk saking hakikat ten makrifat makrifat saged mastani manunggaling kawula Gusti Gusti Allah iku nek ndi papan dununge ya nang gone atiku mangkane kula wastani yen Siti Jenar gitu ngendika ingsun pangeran sejati niku leres leres terus penjenengan gak mengakui ya bila ajaran itu pun Syekh Siti Jenar artinya mboten pengakuan bila Syekh Siti Jenar menika Gusti neng keranten piyambakipun merasakan Gusti menika sampun zate Gusti Allah dan ngoten zate Gusti sampun manjing wonten atine manungsa soalnya pemahaman pemahaman kados ngoten niku zaman sak monten kene apa kok ditentang karo para aulia kekhawatiran nggih ngeten iki akhir zaman gitu. Pemahaman ingkang kados mekaten menawi mboten dijlentreno gitu mboten difahami tumrape buah ora dikoceki mboten semerap rasane buah niku mboten semerap rasane tauhid iku mboten semerap rasane iman iku ngeten. Sehingga menawi mboten saged ngraosaken kados ngoten nggih, mboten saged ngraos zat Gusti Allah kan mengkang manjing wonten ing atine manungsa. Ngoten. Hmm.